Ayo nduk. Ayo goyangan nduk. Masih bersama Dwi Manunggal Roso. Iya, oh, yeah, oh, yeah, oh, oh, yo, oh, yeah, oh, yo, oh, yo, oh. Yeah, yo. Yeah. sing sesar ekor landing esir landing ekor landing ho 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 yo
ngangkase. Cuk. Yo. Yo. Yo, yo. Yo. Oh. Ayo, sing dhuwur ngangkat sikil. Ayo. Ya, matur nuwun Mbak ya, muga-muga paring ana panjang umur, sehat, murah rezeki. Lah iki sing ning dhuwur ora loro iki piye to? Sing dhuwur ya dipikirke tadi. Tas. Ayo. Ya, iki tuh tambah sangu meneh, Dok. Ayo, sing tenanan. Mas Tony disuwek-suwekke Didi Mas Tony. Sing ning dhuwur kowe itu jatah lho Mas Tony. Ayo. Sampure Dok, sampure kipatke yo. Iya.
Matur nuwun Kang, iki untuk cipratan sini dhuwur loro iki. Ayo. Hey. Ayo. Ayo. Jos. Anake sapa ya? Kuwi kok pinter-pinter ya. Ayo. Kok pinter teman. Iya, arah dah kedok. Ayo. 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 Iya. Oh, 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 oh. Hoi. Yo. Ya. Yo. Hey. Hey. Yo. Iya. Goyangane piye-piye? Yo. Gandolan bangke kancane kaya kae lho, Nduk. Yo. Asik. Yo. Ayo. Geget tenan rasane iki. Ayo asik goyangan, Nduk. Aja diempet-empet to Mas Tony. Ayo. Kapok ora doklek-oklek ambek Mas Tony iki. Ayo. Ora tak sawer neh. Goyang. Rasakno kowe. Iki jenenge goyang asik. Goyang pipit. Awas. Oh.
Yo. Iya. Iya. Yo. Kau tak tahu. Yo. Yo. Iya. Yo. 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 Iya. Yo. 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 Hei. Yo. Nah. Ekelane. Ekelane iya sing seser lelaser ora disawer ekelane nduk sing seser lelaser ora disawer Iya. Iya. Ya. Iya. yo Iya. yo kelane pit ekelane put ekelane pit ekelane put jenenge putri Iya. Iya. Ekelane. Nduk ekelane nduk dilane nduk ekelane ekelane ih masuk nduk bu Eseme nduk eseme. iya aja ngemut permen Iya. Iya. yo oh iya oh yo oh yo Yupan adem jare deh. Ayo. Ho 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 ho. Ayo, ayo. Iya. Aku nyang yupan adem. Yo, oh, yo. Ye ye. Oh, oh. Yo yo. He he. He he. Oh. Yo yo. Ayo dong. Kasep pipit. Yo, mendek nih yang kono kan. Jos jos. Disuwekne ae Mas Tony, katek men katek. Ayo. Terus. Ayo. Loh, ayo. Ayo, piye? Ayo. Yo. Ayo. Iya. Ayo. Ayo.
ayo. Iya. Ayo. Bapak gak pipi. Aja maju ayo. Turun nggih Pak nggih. Yo Pak iki lho